support. Woi, ya. Ayo, vokale kudu iso jaranan. Vokale gareng dibuka, Mas. Yo, Vokale gareng. Ya, lo, ayo. Joget. Yo. Kabeh ki mlebune nek kene. Wah, Mas. Aku wis ditunggoni dulur wedok aku tak tengah sik. Wah, Jan. Iki gawene coklat. Iki gawene abang. Iki kaya asem. Bareng iki kaya tomat. Apa wi? Tomat. Apa? Bawakmu ki ya wis bunder terus dipangan ki ketoke ya enak kok ya. Lah aku mbok pangan piye ta? Aja mbok tawakne saiki jame meh jam 2, mbok tawakne garangan tek tenan we. Oh ya, sik ya Dek ya. Nggih. Tak nekoni dulurmu wedok dhisik. Wah, Cahayu. Nggih, wilujeng dari Pak Kale. Nggih, wah jian make up-e wah luar biasa. Nggih, matur nuwun. Tenan lipstike ketok sumunar. Kok entek nyandi to, Nduk? Yaene wisan. Iku lho Pak, wonten niku minum. Oh, mimik kayak terus gesrek. Semu. Oh, ya alhamdulillah. Kelas piro, Nduk? Kelas piro, Nduk? Kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP. Dalemipun Kula duren. duren mriki nggih. Kali Pak Bas pundi? Nggih. Celake Pak Bas to? RT 13 kula. RT 13. Oh, alhamdulillah sukses ya, Nduk ya. Nggih, amin. Ah, ke cita-cita sok ben wis bar kuliah iki pengen dadi apa? Rabi. Napa nggih Pak? Pengen dadi apa? Pengen jadi orang yang berguna bagi nusa, bangsa, keluarga. Amin. Amin. Pangangkahmu becik, Nduk. Nggih. Pangangkahmu apik, kuncine Nggih. siji. Napa niku? Aja meteng sik. Wis kuwi, pokoke wis dolanan TikTok ora masalah. Dolanan Facebook tidak masalah. Dolanan YouTube tidak masalah. Tapi kuwi mono ming kanggo acuanmu gawene urip supaya awakmu iso maju. Aku tak negoni sing dulurku sing kaya tomat iki. Nggih. Pripun Om? Oh, Sugeng dalu Om. wilujeng dalu, Nduk. Nggih. Pripun Om? Kabare ta? Heeh. Ya alhamdulillah ya sehat edan ya ora diundang. Wo, lek ra sehat ra rene ya Om ya. Ya ora rene. Iya. Asli kok ngendi, Nduk? Kediri. Kediri Kutha Tahu. Iya. Bapake sing lenggah ki ndahne ata tahune. Tahune mlenuk Om. Mlenuk rupane piye, Nduk? Rupane piye, Nduk? Kuning Om. Tahumu rupane kuning. Oh gak. Apane? Tahu asal Kediri kan rupane kuning to, tahu poi. Oh iya tahu takwa. Iya. Alhamdulillah Nggih. saiki sekolah apa kuliah? Nembe lulus. Sekolah? Nggih. Sekolah alhamdulillah. Cita-cita sok ben kuliah apa ora? Nggih kuliah. Ya, Nggih. alhamdulillah. Bar kuliah, Nggih. kowe pengen dadi apa? Pengen rapi Om. Ya alhamdulillah. Nggih. Iki lho, bocah ki lek sing pinter ya ngene iki. Bocah ki sing pinter ngene iki. Ketok Realis. pelajarane wis cukup, ndang ngono ae. Lah piye to kok? Hah, piye kuwi? Ya tegese ndang rabi ki ya kan ndang semangat to, Mas. Semangat demi keluarga, semangat demi anak. Nggih, semangat noto masa depan. Nggih, lah piye to Om lek gak ndang ngono iki? Dan tenan Nduk, saiki kowe masa depanmu ya lebih Piye? baik kok ya. Nggih, baik to wong ditoto. Daripada iki masa depanmu ya luwih gede awakmu. Iya, wong luwih gede aku. Masalahnya. Kenapa, Pak? Malah ngaku kok. Kenapa, Pak? Kowe isih SMP urung teko, Nduk. Kene wis mulai kuliah. Nggih. Masa depan cerah ya, Nduk ya. Nggih, cerah.
Masa depan besar ya, Nduk ya. Gede. Piye ta? Kuncine siji, Nduk. Napa? Lek sing ngendang mendem aja cedhak. Lah napa lho? Remuk kowe. Oh ya. Iya dikeplaki ya. Nduk, niki anu hiburan dhisik. Nyanyi apa klangenanmu, apa kesenenganmu bengi iki eneng laladan duren Trenggalek. Nggih, duet kalih niki adike niki nggih. Iya to, kene duet wong loro Jarene ning Trenggalek. tengah to, Om. Ya Kok ora sida ning tengah? Aku tak nek kene sik, gekku bare ning kono. Oh, ngono ya. Ya, niki badhe duet lho Mas niki. Nggih, Mas. Iya. Nggih, badhe duet. Niki Trenggalek karo Kediri. Wah, Niki mula awake dhewe iki rene nomor 1 hibur, nomor 2 paribasane nungtumne balung sing pisah. Ah, Nuntumne barang sing urung bener, ndadekne bener ana ing laladan duren, Mas. betul. Wong kula diundang kuwi karo bayaran dagelan, larangan bayaran dagelan. Asem kok ya Mbah kuwi biyen. Wah saiki karo Basuki ya 750 tekan. Iya kok ya. Apa to mana? Ini duit kurang 10 juta lagi piye ya? Lah piye ya? Jenenge kades ya. Kurang 10 juta ki mangkat lho Mas. Ya aku ki ra tau lho Mas ngono kuwi. Ya terus pripun? Ah. Demi beliaunya. Terus gek saiki kula ngerti dagelan ki mesti 10 munggah. Munggah lah kok mriki niki 15 juta lho Mas. Dalang kok 10 ira nutut aja jane. Kula iki mboten sombong Mas. Kula niku mboten sombong, mulai kula ket mriki niki nuwun sewu, bayaran pisan 250. Ping pindho 3 yuta. Ping papat 5 yuta, ping 6 7 yuta setengah, iki bengi 15 yuta, Mas. Ning Piye? karo dilatih diesel sak bongkone. Ning niki Mas, sebagai napa nggih? Sebagai bukti bahwasanya Pak Basuki ini betul-betul care terhadap warga masyarakatnya. Betul Mas. Wis to kowe larangan kaya ngapa tak tanggap artinya iki eneke semene walaupun saiki lho dagelan iki kok sampean ado-ado kok Macitan. Nggih. Terus kanca-kanca kula mriki nggih enek wong 6 ya le. Nggih kon Jember kok kene. Umpamane saiki 10 juta ya entek ning dalan to, umpamane. Ya nggih ta, entek resik ning dalan. Itu kan beliau ngerogoh kantong pribadi. Nggih. Nuduhke bahwasanya beliau itu betul-betul care terhadap warga masyarakat. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk Pak Basuki. Nggih, tepuk tangan. Mas, kula tanglet teng jenengan. Ngono kuwi ya tenan. Tenan nganten titik. Kok diduki titik? Nduk, wis konfirmasi karo ngisor burung. Sampun. Oke, baik. Monggo. Tanjakne. Nah,